Niki pokoknya bintang tamunya sing wedok nih guleknya sing gede nih kan Mas Yusuf. Nyocoke kaya. Soale sindene Mas Yusuf niku cilik-cilik. Iki ayo sindene ana sing gede ya. Eh sing putih. Lho, kuwi. Wah, ayo lah ayo nang jeblas semono e. Ayo Mbak, Mbak sapa? Sapa Mbak? Mbak Gesti. Oh, lha kok lali terus toh, bacanya dieling-eling kok kan buat dieling-eling toh Mas Dalang ya nek men kelingan buat dipersani kemanisan kulon iki aduh ini mau tak kira buat mang persani tak kira sinden sekolah Swedia India Swedia pun di oh India kok Swedia ini kulon turunan loh niki turunan toh turunan Persia oh anggura tak kira kayak kutip ayo nek boys rapopo aku nek kon turun jawab nih ngguna aku pan yang tenang aku pas enak-enak ya wah ini rakyatnya kayak apa pilihannya jaringan jos lah bi ya milih niku sing batu e jembar pamrih ya pamrih oh iya nek batu e pekarangannya di jembar oh iya ayo ngarep dewi siso pekarangan apa sih mbak omong kayak gini mas pekarangan oma oh lah dijelas ke tuh enggal wangi Mas Alpan sabar aja demak-demok kae langgananku do ndelok kabeh ora aku yo dalang wayang golek mangru oh tangane kok tekan ngendi cuma wayang golek aga aku Hey!
matur nuwun. Ya. Ngapa ora apa-apa? Oh iya. Ora apa-apa. Iya. Penontone akeh. Akeh ora sebaene, Mas. Ya. Wis diwalek slendro wae, Mas. Oh iya, ben antep. Iya, ben antep. Ya. Antep yo ngemut bataku. Iya. Bataku ndase kimpul kuwi bataku. Oh iya. Lah iya to. Iya. Sukrasana Sumantri ngenger. Sukrasanane kimpul. Iya. Juru Sumantrine aku. Oh. Sumantrine kowe. Oh iya. Awake dhewe mengiki sowanene ngendi? Awake dhewe mengiki sowan ana ing tlatah Padukuhan. Padukuhan. Nitikan timur Kalurahan Semanu, Kamanewon Semanu, Gunung Kidul. Oh ya ngono. Ya aku atur uluk salam kula nuwun nderek gladi panuh nang ngersaning para warga ing Padukuhan Nitikan Timur lan Nitikan Barat uga Sambirejo. Iya. Nderek mangayu bagi awit sampun kapurwakan lan sampun kelampanan nggihipun ngawontenaken upacara adat bersih dusun utawa rasul Tri Padukuhan taun 2023 wonten ing Nitikan Timur, Nitikan Barat kalian Sambirejo. Oh iya, dadi Tri Padukuhan ngono. Iya. Dadi di Tri Padukuhan iki ngo ditatekke siji, diklumpukke dadi siji. Heeh. Okasan padha rioni, suka mono suka ning laladan Nitikan Timur kene. Oh ngono. Iya. Wondene mengiki adicarane puncak acara rasul utawa merti dusun utawa bersih dusun iki mujudake naluri upacara adat iki mujudake naluri para warga nalurine para warga masyarakat sak nuswantara saka nalurine para nenek moyang leluhur awake dhewe kok dhisik. Oh ngono. Iya. Wondene awake dhewe diwajibke supayane bengiki awake dhewe kajibah caos panglipur ngersani para warga. Iya. Matur sembah nuwun alhamdulillah dicawisi papan sing jembar lan kepenak kaya ngene. Iya, Mas. Iya. Lan awake dhewe yo ndongake muga-muga sak pengere upacara adat Rasul Tri Padukuhan 2023 ya kuwi Nitikan Timur, Nitikan Barat lan Sambirejo iki mengko sak bubare iki lan sak teruse selawase muga-muga warga ing Tri Padukuhan iki mau pinarungan sehat rahayu wilujeng rahayu ning sambikala. Amin. Sembodo kang sinedya jumbuh kang ginayuh Basuki kang KSD. Iya ya. Muga ndongake muga-muga Iwang Sri Semoro bumi sing mapan ning bumi kene tansah semulur nggone ngayomi warga ing tlatah kene. Amin. Ya munggahe ning kelurahan. Amin. Mekasan iso gampangke nggone para warga golek buka miwah kaya ya, Mas. Ya ngono. Kejaba saka kuwi ya muga-muga awake dhewe ya ndungake ya muga-muga sing warga para tani sing mapan ing Tegal kepanasan tandurane dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh. Amin. Iso ngremenke atine para warga masyarakat nggone tetanduran ya hasilnya apik. Amin. Sing dadi pegawe enggal mundhak derajat lan pangkate. Amin. Mundhak bayare. Amin. Sing bebakulan muga-muga lancar digampangke nggone dagangan nggone golek rejeki nggo kebutuhan sedina dinane. Iya, amin. Iya. Uga ngaturke sugeng rawuh
ngersane Bapak Lurah Kalurahan Semanu, Bapak Harto Muazzam. Matur sembah nuwun, ngaturke panuwun ngersane kabeh para panitia. Ya, mergo iki kabeh panitiane nuwun sewu iki isih mudha tumaruna kabeh. Ya, mulane ngersake lakon ya kuwi Parikesit Ratu. Oh iya ya. Malah ngene iki sing kanan ngene iki sing nyenengke ternyatane generasi muda kuwi tetep terus ana. Ya pancen bener kudu ngono. Regenerasi kuwi saben taun saben jaman kudu tansah maju. Ya aja ngasih kalah karo negara-negara liyane. Wong ngono ya. Mula Kang Soko kuwi kabeh iki awake dhewe ya klebu melu nyengguyung para warga masyarakat Nitian Timur Barat lan Sambirjo nggone ngregengke adicara rasul pahargyan upacara adat iki. Iya Mas ya. Tur kena ngapa to papan iki disebut Nitian Timur? Ngapa? Mergo ndelok saka kulon. Terus nek Nitian Kulon ling delok saka etan. Ya ya mula dibagi rong pedukuhan Nitian Kulon lan etan. Wo ngono ya karo Sambirejo. Nek Sambirejo ki dong Nitian Tengah ngono ora ana Nitian ngono Nitian Tengah. Sambirejo ya Sambirejo ngono ning manunggal dadi bengi Rasul Tripadukuhan. Wo ngono ya. Iki dibukani sik kanggo patuladane para pamriksa zaman saiki. Ya mergo sing jeneng tembang sinom iki nek digali iki maknane jeru banget. Ya tumrape wong tanah Jawa kudu tansah ngugemi marang paugerane wong Jawa. Minangka wong Jawa ya aja ngasi ilang jawane. Ya mergo zaman saiki malah akeh para budayawan sing berasal saka negara liya utawa luar negeri. Lah nuwun sewu wong sing ning negrine dhewe malah padha ora nguri-uri budaya ning akeh penggiat seni, peminat seni budaya, krawitan, wayang lan sapiturute kuwi piyayi-piyayi saka luar negeri. Ya aku yo ngapresiasi yo jen. Malah semangate ngungkuli kelawan wong Nuswantara asli. Ya ora apa-apa Mas. Ya kuwi nggih nggih matur nuwun nggih. Oh nggih. Apa layang? Ya. Wong nyogokke layang saka mburi. Ya matur nuwun. Nggih nggih niku mboten tau lara niku. Saras terus. Ya. Ya. Bukanane. Ya. Sapa sing kon nembang? Anu wae. Sing muda genti ya kanteng iki ya generasi muda. Ya sapa sing nembang? Mbak Anggi. Oh ya ngapa milih Mbak Anggi iki nom dhewe ning kene. Oh ya lah liyane wis sembuh. Ya monggo Mbak Anggi sinom Parijara. Eh arep pelok Pak Slendro? Pelok mawon. Oh, pelok. Ya. Ya, pelok. Heeh. Nembang ngono kuwi sak sire atine. Ya. Ora kena dikon-kon. Heeh. Ya. Monggo bagi. Oh,
dasare yo suarane empuk-empuk. Iya. Empuk tur jeru. Ya iya. Le jeru ki maksude jeru ki larasane ki mesti pas. Iya. Yo. Aga durung boleh suarane. Urung. Wira swara kuwi. Iya. Ije duk lerek-lerek. Ning ora apa-apa ngono kuwi sing jeneng urung kulino mbladek kuwi ngono kuwi proses menetapkan swara. Ya. Proses penyembuhan, proses penjagaan. Dadi kaya nuwun sewu kaya nek sampean mayang ngono kuwi semengi nyuwara ben bengi nyuwara ku suwe-suwe swarane mapan. Oh, ngono. Sinden ya ngono. Ya. Kejaba nek wiyaga oki beda dhewe. Oh iya. Wah mbok mbladeg pirang-pirang bengi kae. Dasare infeksi saluran laras ya wis ora iso ditambani. Ya. Isane mari apa? Isane mari ya gamelan dilebur, gamelan pelok dilebur terus diombe. Oh iya. Ora apa-apa. Angger nyenggahi nginang karo ngilu. Golek ising kaya ngapa kurang medun ya monggo mbangi pinasu papa. Kono ya monggo mbangi entekke ayo mas si kucing mas.
Turnwon, ya, iki wayahe maca pamundutan, iya mas, ya, iki wis akeh sing mlebu neng eblek kene, iya, iki ana, mas dalang nyuwun, ma nyuwun, gending caping gunung di Jengglengke, disponsori Bapak Puji S, ngeringin matur sembah nuwun dari Mas apa kuwi? Apa kuwi? Teman. Wo yo teman ngeringin. Wah, ngono tulisane. Ya ngono, ya diwaca ngono. Ya. Terus ana neh nyuwuk. Nyuwun, nyuwuk tulisane nyuwuk. Wo. Nyuwun. Ya tulisane iki ora ana ene. Wo yo iya. Nyuwun, nyuwuk lelagon gugur gunung saking kula Pak Agus Joko Kriswanto. Lumantar Pak Suparto. Oh ya ya. Katur sedaya warga Nitian Timur, Nitian Barat kalian Sambirejo. Oh ya ya. Mugi-mugi tetep nyawiji guyub rukun bangun dusun sarengan soho ayom ayom toto titilan tentrem. Amin. Terus nyuwun lagu Tondo Moto. Wah, apa wimbu? Dari toko warna kita Kemorosari 1 Piaman. Wo, oh, Pak. Anu toh, Pak Emas Oki. Ya. Menyediakan bahan bangunan harga terjangkau. Ya. Dari Bapak Magiono. Wo, oh, ya, ya, syukur aku ngerti jenenge saiki. Are tak nggo ngece. Ya. Malah kaya jaman sekolah wae. Ya kudu ngono. Nang sekolahan ki cecenan bapak. Iya. Sugeng dalu Mazda. Badhe dono swara saking kula Mbakung Mazda Galovers. Oh nggih. Ya. Engko ben munggah ning panggung. Ya. Bengi iki dikancani karo sapa? Aku rung kenal. Oh ya. Mula aku arep kenalan. Ya. Sepotane Mataraman. Oh ya. Kedok kurang suwur. Todok semono, duduk, todok. Ayo surah, sukarane lagi, goyong ini. Iya. Nah, wes kayak semua tono sih mas Roy, ada apa? Bangga mas, mbak. Sugeng dalu, sugeng dalu. Mas, aduh, tos pundi, Pak Resipon. Tepangan riyen sinten? Iki gedhe napa Mas, napa Pak? Wis sak karepen jenengan. Oh iya. Iya. Yes. Dap. Ganti. Kok melu wae to. Kurang nang omah bubuk ngene. Ya men to. Ilang karo kene. Ya aja cerak-cerak tapi. Enggak apa-apa. Kita wis ora mukrim. Wis ora apa-apa didik-didik nyolo-nyolo didik. Sugeng dalu sedaya warga masyarakat Semanu tawi Nitian Timur, Nitian Barat ugi Sambirejo. Sugeng dalu. Sami sehat. Alhamdulillah. Lho kok sami? Lho nek nek sugeng dalu, sugeng dalu, sugeng sami sehat, sami. Sami. Mas Yusuf, kula nuwun. Nggih, monggo Mas. Sinten asmane kula dereng to, Mas? Bagus. Oh, Mas Bagus. Bagus. Nika niki mbake bojonipun rencang. Oh, bojone rencang. Kok digawa engko nek kasus ya.
Ya sing anu meneng wae. Yo diniket. Iki wong aku mau ke arep ora mangkat to lho iki. Konsepe Mas Eko karo Mbah Giran. Eh ya ora apa-apa. Ya kira cepet cekecek. Ora apa-apa kowe nek panggung ki nang nggon aku wis tenang wae. Aja cerak-cerak to. Celebuk. Nggih wonten dawuh. Nggih. Atur kula nuwun misalnya para warga sakniki iki adat adicarane Rasul Tripaduan. Tripaduan nggih. Nderek ndedonga melu ndongake ra. Melu no. Kok ki dibayar, le bayar ning kene nganggo apa ngerti ra? Apa? Telek. Ya nek aku mau no, masuk bayar kok telek. Lho, lha Mbah Giran ku juragan telek kok le bayar kok telek. Lah iya. Dadi telek didol sik dadi dhuwit lagi. Oh, ngono, lagi kok bayar. Mbah Giran gitu. Nggih. Mugi-mugi sami pikantuk rahmatipun Gusti Ngamuh Kawasa. Nggih. Te warga sipun semanu tawi tri pedukuan menika Nitian Timur, Nitian Barat, Sambirejo, pikantukan sehat, rezeki lancar, tanduran nggih ngremenaken. Pokoke sing Joko ya gek ndang duwe bojo. Nggih. Sing sakit ndang saras. Nggih. Sing duwe utang ya gek ndang. Nah nggih, niku sing leres nyaur niku. Ora kok cepet lunas. Nggih, Mbak Piling samangke kawula kalian rayu kula menika. Nika badhe. Adine sapa? Adine kakangane. Adine kakangane. Sapa asmane, Mbak? Nika Mbak Gesti. Kula asmane sampun mantun. Eh? Napa duwe to? Kira tok mengkis-mengkis nang asma mantun mengi nembe wiwit. Oh nggih. Dadi nek kademen iki kok ya. Lah niku. Nggih. Menika dalu punika mbok bilih wonten dawuh inangkung saking keluarga tawi warga masyarakat Nitian. Nggih, niki wau kathah pamundutan sing pun cuma wis nggih. Mundut napa ngresakaken? Mundut niki lah niki ha iki kula kuwi ya. Waduh. Mundut. Mundut lagu, mundut lagon ngresakke lagon. Niki kathah sanget enten caping gunung enten gugur gunung enten terus enten ugi sing badhe dono sumanten nggih. Niki pokoke bintang tamune sing wedok niki goleke sing gedhe niku anu Mas Yusuf. Nyocoke kaya. Soale sindene Mas Yusuf niku cilik-cilik. Hmm. Anu gelungane niki lho. Heeh. Iya ora apa-apa, men padha to Mas. Men serasi kabeh cilik. Iki ya sindene ana sing gedhe ya. Ya sing putih. Lho, kuwi wah, yuk lah yuk lah jebuin belah semua nge jangan elak tenan urat keseki penang loh ti aku isen aku tak aku sama tau saya oh biasa ini sini sini kok sampean ki pun aku ki suwe urat dulan yang semanu nah ini ki mungkin nih dulu suasana nih penyanyi nih lah beten ketok nih gitu mak ngelirik apa ngono lah orang ketok nutupi isen to Mas. Nutupi aku bengi iki isen tenan nggih. Matur nuwun menika lumantar Bapak kula Pak Giran kalian Dimas Pentet Mas Eko marak sowan mugi-mugi samangke. Mungkin nek gayeng guyu nggih. Menawi mboten mendel mawon. Nggih. Hang kok nek lucu ora lucu guyu. Pokoke guyu. Sing ora guyu berarti lara untu ngono kan. Pokoknya ini luar biasa menika. Kira dalu punika wiwit saking pertelon. Weh. Pertelon Siono. Wo Siono. Keduan. Keduan. Pertelon niku jan luar parkire luar biasa mengersani Mas Yusuf gelar ler. Napa riyen menika ingkang badhe pun pinangkani diajeng? Nah, kula manuk. Gugur gunung niku wau sing nyanyine nembange bareng-bareng dikurne. Dadi kanggo apa mujudke semangati warga nggone gugur gunung kuwi guyub rukun kompak ngono ta. Ya. Mangga Mas Menrok. Kula nyuwun penyanyi setunggal langsal. Oh, boleh. Nggih. Ngajeng ngajeng menika ugi wonten garepun pun witi tapi pun pinangkani ayo kanca yai karyane projo kene kene gugur guna
yo sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo kanggo mulyane negara siji loro matur nuwun niki gugur gunung di pinangkane mpunan. Nggih. Nggih, terus iki enten napa pamundhut meleh. Oh nggih, bilih nggih pun pinangkani menapa saking berkah jaya sepuro nyuwun kadung tresna. Sampun transfer ugi saking Mas Parjo saking Sragen nyuwun ninggal katresnan nggih. Pun transfer ugi. Waduh niku kok nggih transfer to nggih mboten laro alung kene ya neng nggon aku. Oh iya nggih. He tiwas kene nunggu. Wis kalah sampeyan iki. Ah iya. Mboten iki namung guyon. Heeh. Iki mau ana pamundutan iki Mas. Nggih. Sing caping gunung jenglenge iki mau go. Wis masuk ya. Iki wis tunggale wis ana kene iki. Nggih. Dipinangkani wae arep ngejak sinden-sinden. Sing gedhe dhewe sinten? Lha iki ana Mbak Yoga kuwi gedhe-gedhe. Wah, yo gegeden, Mas. Hah? Lah jare liyane. Lah sing gedhe ora gegeden. Piye ta sampean ki milih sik endi? Jare ayu kabeh. Moko ta mboten kersa kok. Hah? Ketok mboten kersa kok. Ora ngono lho sak jenengan sing milih, jenengan sing milih. Engko ra. Kowe mbok wewangi milih nek karo kakang niki do diwangi milih. Oh ya jakono. Aku tak terima yoga wae, sampean milih sindene. Kowe terima yoga, oke semene lah kok tinggo rayan entek mulih. Yo ora kok. Ke langgananku ke Alpan ke. Oh iya. Ke Adit ke. Anu Dik, nggih cegalek nggih. Berat oke Alpan ke langganane jenengan to, Mbak? Nggih, no. Ini sarunge kenton nggih kula. Konangan kowe mojar. Ora beres iki. Eh piye to? Lah kanca kanca plek lho aku. Kanca kanca plek. Apa kowe plek? Ya, besti lho, besti. Oh, kanca. Ayo reoni. Sabarku apa sak dure malam. Senengane. Dek milih ya, Tedi. Aku milih sing Mbak sapa iki? Nomor 04. Mbak Saras, Saras 008, Mbak Saras. Ayo seperti Mas. Cocok buat niki. Cocok. Masuk. Ayo Mbak. Ya. Ini nih. Nena, Jian. Jan. Yes, Pak Jalang. Yes. Pak Yusuf jenengan iki antarané penyanyi semanten kathah niku mboten wonten sing CLBK. Hah?
Mboten wonten sing seneng. Cinlok, cinlok. Ana. Ana sing cinlok mboten? Ya ana. Sing putih, sinten? Aku dhewe. Ya ora. Nek iki seneng karo sing ndi? Ngoten lho. Ya ora mung seneng kok, Mas. Wis pacare iki. Wah, ora layak ndelok wae. Wis sampean nonton mesti. Wis tompo iki. Ngikuti ya. Ndadak kok takon. Men kena sesuk nek ketemu ning dalan kok ora tak gowo. Soale kula gawan. Kula iki geleman. Heh? Gragas. Oleh nang kok geleman. Iya, tapi jenenge pun sepinten. Sugeng dalu, Mbak. Soros. Saras. Oh, Saras. Saras iki. Nang dhuwur kok tok gedhe. Lah iya, Mbak, santen kan ngisor. Basa medun. Mimpes apa, Mas? Cilik. Medun ki mau ki medun mah kan wis kok ngono linggo kan bolongane angin ketutupan. Dadi arep medun ki jebul. Jebul gembas iki. Nah. Anyar iki. Anyar gundule Pak. Aku tok padake malu yo ngono. Lelaki iki aku kok. Ayo. Sabar bengi. Aku iki. Wis mon jengges kowe kuwi kok. Ayo. Sabar bengi. Waduh iki wis gembos tenan kok iki. Kandhane kok. Tenang. Tenang. Wah, gregel iku abuh iki. Ora cekel. Timbangane turu. Sering. Yen memajang mung karo janur kuning. Ya. Jika nyapa. Sudah ndak grenaki aku. Nyapa. Ndak grenaki aku, tak loro kesik-lesik. Karo tangga iki mbok yo sing ngakur. Lah aku lak yo tamatan be ora ngono lho. Bekas opo? Bekas konco. Biasa. Ayo. Paman Res Bendi. Ayo. Mas. Walah, jenenge to Mas. Ae langgananku sing paling tua, Mas. Kae nomor piro? Eh, kacokmu wis tak jiko urung rene iki lho. Eh, ora kathok sing keri. Untune, Mas. Ya ampun, layak mengke. Berarti sih nyantel ning kono kuwi ya. Oh, ya. Tak nggo kenang-kenangan lho. Wah. Mas Dalang. Kowe nek wis untune sapa-sapa keri Mas ta kene. Padake apa aku? Lah untuku yo keri. Aku wanita baik-baik lho. Iku lah keri ning kita. Pasangan mung keri ning omah maksud e. Lah ngerti ompong malah mampir pisan kolot malah goreng ke cipir lho apa ora rantas kabeh. Eh, gek sapa meneh? Ayo Mbak, Mbak sapa? Sapa Mbak? Mbak Gesti. Oh, lha kok lali terus to? Bajane dieling-eling kok ora. Mbok dieling-eling to, Mas Dalan. Ya nek men kelingan. Mbok dipersani kemanisan kula niki. Heeh. Lho. Ki mau tak kira. Mbok nang persani. Tak kira sinden saka Swedia. India. Swedia pundi? Oh, India. Kok Swedia? Iku turunan lho niki. Turunan to. Turunan Persia. Oh, anggura tak kira. Kaya kucing. Ayo nek men apal ya kudu dadi langganan. Tak kelingan terus. Yo. Kowe arep pakil sapa? Ya kowe nang wong loro no. Ya sampean ngopo? Ya Mbak Gesti. Aku ora ngopo-ngopo. Kembang wae weto. Gunung. Sik to pesok dono. Iki jane. Mas, sutangi to, Mas. Gunung. Sik. Ya ampun. Kok nek semlang hibur apa piye? Aku papa nek. Semlang. Wah, semlange bukan. Aku ngerti iki.
Sapa sekarang mangan? Oh iya iya. Mondor-mondor iki ana dagelan. Ya sampean kuwi ya nan, ketoke kok grogi banget karo Dik Saras. Iya, nek grogi kuwi tandane apa? Ya nek karo aku lak urung, nek karo sampean wis. Aku to. Pas susu sing urung kuwi. Eh, nek karo aku ra kanca, aku kan adine. Oh. Adine wis kulino. Lah iya kulino. Aja ndak alpan nesu. Iya. Apa-apa. Eh, kowe arep dituker tambah lho, guys. Are tete. Isembois. Ora apa-apa engko nek kon turun jobane anggone aku pan. Sing tenang. Aku pas enak-enake yo. Wah. Ijol tombok. Maksude penak le ngobrol lho, Mas. Aja. Sopo-sopo tok tawani aku bar iki, Mas, kene banyak mampir gunaku. Yo ora to. Kalau-kalau terus jingkleng delok WA. Janane lagi ngecek nonton raya iki. Japri, aja di WA, HP-ne go sing lanang. Langsung bae. Eh nek sing tanpa resiko iki Mas terus bandi kae. Ngono kae. Tanpa resiko kae. Ora mung tanpa resiko iki tanpa gigi barang metik ya. Kae nesune nek sabune dicolong. Sabar we, sabar. Cari yo. Panas. Ora doyan pacitan po. Masih ta? Kita urung bineng iki mau. Aku. Lha ngene iki Mas resiko nek. Mas. Nggih. Nek krasa ning mburi ya kek ning mburi sik, mbangane benak-benake. Ya wis dik ayo ngancak ning mburi sik. Apa, Mas? Ya biasa. Kira piye, Mbak? Ora. PN aku gratisan piye, Mbak? Aku terima sing ngene-ngene iki. Iya. Kurang. Warna anyar. Oh, lho kok yo. Heeh. Mas Ros Banti. Ayo Lesro. Kok tak WA ya? WA ini nyemplung guna aku apa ya? Iya. Kleru di sampean to? Terus kleru Gus. Nyemplung ke Kang Sani apa Mas? Panas. Panas udan, udan panas, panas udan panas, yo tenang mbak ora bakal ngopo-ngopo mbak. Kita isi sekolah nih niki, sing kalih niki. Tuh wayangan kan? Aku ya, ini kan isi sekolah. Sekolah apa? Iki rongkola awakmu ya wis entek loro kok. Mbak Niken kuwi kuliah ning Brazzer University. Wah, ngeri lho. Oh, berarti nak dulur karo aku. Jurusan opo? Wis, wis. Jurusane DKV, Desain Komunikasi Visual. Baik secara langsung maupun tidak langsung. Nak dulur karo paman Ros Banti Sugiono kae. Nak dulur kae. Dong ora? Ya ketok iki amake dhewe iki cen didadekke siji nang kene kok Mas. Wong-wong sing bermasalah kabeh rupuk ning kene. Ya ora. Sing bermasalah kene. Ora, aku ora. Ojo buka iki. Nggih engko suwe-suwe buka-bukaan lagi. Panasutan utan panas saling-aling. Capek gunung arek
rajulajuli. Rajulajuli ora mek. Ku padha sing uwe-uwe. Ora apa-apa, versine jenengan dhewe. Versine mboten jelas. Kewu mengene padha. Mas Bagus niku semelang nek padha iku. Kudune sampeyan iki kudu golek inovasi sing anyar. Lah inovasi nek ngene iki ora ngopo-ngopo. Ora nek inovasi. Ora nganggo. Ora. Mergo iki live streaming. Ku ndak sing duwe. Paham, nonton dalangan nyimak lah ya. Iya, iya. Aku ngaku ngono. Di WA. Bapak wis ganti fantasi. Nek jane yo nyimak oke ora pati ngerti. Iya, yo kendang. Wen tak dijelaske men ngerti. Siap. Nadian. Apa? Ayo, ayo bisa ribut ayo. Sarpo Rasuling Manggang Swadari Yeah.
Surien sekedap watuk-watuk sik. Kadhe wonten pinggir rumiyin apa? Nggih. Sokor bisa nyawang. Nyawang. Oh ya. Sokor bisa nyawang. Kunto desa dadi reja. Matur nuwun nggih Mbak Saras atas-atas nggih sikilirin nggih matur nuwun. Ah nek lungguh sikil esek. Aduh. Iya. Lah kacamata ku ilang matane. Tapi iki gur tekno nyanyi ro Mbak Saras kok ya apa-apane kecer to. Kowe kacamata rega 5000. 3,5 Mas Alan. 3,5 to. Mending 3000 jalukan iki Mas. Kenangan menika. Nggih, matur nuwun menika caping gunung sampun panjenengan. Nggih, sampun katur. Nggih, tasih wonten malih pamundutanipun. Wonten wonten kadung tresna kalih enten ninggal katresnan. Oh nggih. Monggo arep Mbak Gesti dhewe sing minangkane apa arep mejak sapa? Manut kula. Kula ki ambak napa wong loro? Oh ya, wong loro karo Mas Bagus. Oh nggih. Siap, kula sing bawa. Iya. Mbak Gesti sing tanggal. Iya. Monggo. Ayo Mas Badus, anu Mas Bagus. Iya. Eh, rotok maju ini Dik. Heeh. Wis kene bae. Terus. Maju kono. Kene iki lho. Eh, gak aku. Wis tenang wae. Engko Pakde nyetrumke lho. Ora apa-apa. Aja. Dadi ku men jiwa. Ora wae. Jiwa mudane ku mok seng. Engko nek offset soalnya kuwi karo nggawa bal. Loh, kula ki pere lho Pakde. Iya. Wah, kiper ini ki ampun berblang bleng. Iya, ayo. Hari nawangi. Hari, siapa harapan ki? Pelok, pelok. Oh, pelok. Wah. Wow. Kadung tresno, kadung tresno. Pelok nih. Iya. Gih, pindah mriki. Nah, durung kok jauh sen-sen to Mas. Eki samangan koyo ngene kok iman-iman lho Mas. Ngempet apa Mas? Enek masalah apa ning omah enek masalah Mas? Aja-aja, ndak korban karo untune kok kene. Aja lho kuwi artis kondang kuwi tendangan. Oh, ning mirip ae. Lah iya. Rina wangi. Yen wengi rumangsa Rino lamun Rino kumutu enggal wangi. Alpan sabar. Aja demak-demok kae langgananku do ndelok kabeh. Ora aku yo dalang wayang golek wangru. Oh. Tangane kok tekan ngendi? Cuma wayang golek. Agak aku. Ayo, hidemok-demok ngene kira ya. Piye to rasane? Anu kelingan. Tahu. Kelingan. Kelen toko ngendi ngono lah. Ora. Iya. Kali sean
jroning kalbu. Apa no jenesu ya pan? Ora ngono wis aman. Aja ndungluk wae to pan. Namat no rene. Kowe mikir arep tuku lawang kowe. Embuka bias as mulai ora mas moro jejan telehmu diajeng ya ya men jenenge wong makmur iki ngene iki lho mas iya yang ngene iki kudune nek ndek bojo iki ditukokke pelek-pelek kaya mbak-mbake sing den ini lho kok pelek-pelek kuwi to mas-masan aja pelek-pelek ya cara wong biyen kan pelek-pelek ngono lho nek aku gur mbok kalungi dadung biyen mas iya kan ben cepet iso tuku kalung ngono lho iya tak kira men ben cepet dadung sing nggo kalungan ki ora latihan riye dadi dadung sik pesulap tansah dadi linduran kalaning turu nyaut nganggu ingkang sulis tio ing warno memanjang ge kula cepet ge yuswa kang yekti sampun. Nggih, menika sampun penatraken, tapi pun pinangkani langgamipun kadung tresna. Semoga. Lamat bos katon tejane yen bo sengut miwo patut nyoto jatmi komra hati naidu lestari yo anlir lopi sarekmu nyatian bebasane kalingan godok salambar kang mas
Mas Jalang. Iya, Om. Kadung Tresno. Wadung Tresno. Apa Kadung Tresno? Kadung Titi Wadung, nggih. Oh iya. Kadung Tresno menika mbok pilih Bapak Ibu tawi warga masyarakat nitian ingkang wonten ing ngajeng punika wonten ingkang pun kesaken. Nggih, iki. Napa? Tali tali kotang yo. Mboten do ngangge. Ah, lah kok. Lah tali kotang ora aku. Oh iya. Kecer iki. Kok pedot niki. Lah niki blas mboten kok mboten ngangge. Iki ngene Mas Bagus. Nggih. Yo ana nawala. Iki saka Mbak Puspa. Iki wong warga kene. Nggih. Iki arep munggah panggung. Oh ngoten oh nggih. Nika pun badhe nyumbang lagu. Ya. Kagem Mbak Puspa ingkang kalau mau kersa nyawiji, tapi ndek nyawiji kalian. Nanti tak bu wong e. Mas Yusuf. Mangga Mbak Puspa. Pus. Loh. Puspa ya ora pus. Lah jenenge wis sapa ora? Papa. Ora ngono ora. Pus. Nanti engko Mbak Puspa. Mbak Puspa monggo Mbak Puspa ingkang pundi? Monggo Mbak Puspa. Kilo gereh kilo. Dan pun menika ingkang pun antu-antu dadi iki ngeten mawon cara dene niku ngertine wonten hiburan elektron ngaten nika ning awit menika Mas Yusuf yo. Daya Jawa-Jawa. Ya klasikan ya Mas. Klasikan. Nanti to wong apa malah jajan iki. Monggo Mbak Puspa. Kita iku. Anu aja-aja kewareken nggih. Cari. Bu nek malah mlukok-mlukok ngono kaya kucing. Nek kuwareken ya. Mau genten pamundutan Mas Bagus. Nggih nggih. Sing ninggal katresnan saking ninggal katresnan ning wingking wau ngesake ugi manis. Nggih. Oke, pun aturaken setunggal mbok setunggal. Ingkang radi gumya rumiyin pilih. Nah niku. Hah? Manis. Oh iya. Ninggal katresnan sike. Ya nggih. Arep ngejak sapa sing arep dianu? Manuk. Ayo Dek, siapa Dek? Dek apa Mbak? Siapa? Dek Mbak. Mega. Mega, Mbak Mega yang ngomong. Mega yang mana Mbak? Mbak Mega. Elok tenan. Ayo, seperti Mas. Manis rasanya. Mega, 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 Mega. Kula tulungi nggih. Tulungi. Wah, jane lah. Sugeng dalu Mas Mahutra. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Dek Mega lah megane kaya ngene, langite kaya ngapa? Sik pilihane jenengan jos. Lah piye? Milih niku sing bathuke jembar. Oh. Pamriye, pamriye. Oh. Piye nek bathuke pekarangane nggih jembar. Oh iya. Ayo ngarep dhewe sesuk. Pekarangan apa sih mbok omongke iki, Mas? Pekarangan omah. Oh, lak dijelaske. Dek Mega. Sehat. Alhamdulillah. Waras. Paras, mboten kanten jenengan. Nah, aja nek lho semelaku nek sehat ning ora waras. Oh, lah ya, ya kuwi jenengan kaya. Iki mangga pun pinangkani. Ya tak nonton wah. Mumpung ketemu Mbak Mega. Arep nganggo bawa ora? Mboten sah, mboten apa-apa. Oke, wau Mbak Puspa WA kula. Piye? Nek mesrane. Aku masuk kon aku kon munggah aku rak bali ah ngono kuwi. Ya wis ora gelem kok sawerane tak pek ngono. Wi, sawerane arep dipek lho Mbak Pus. Ya nganggo ah ngono kuwi. Heeh ngono kuwi. Mbok kon ah. Alah kon ndak kesenengan kono. Aja ngono kuwi to nggodani senengane iki. Ha iya, mumpung isih. Ngopo? Ayo, Pol. Itu monggo pun pinangkani ninggal katresnan. Yeah.
Ten menika ingkang kedah pun lestantenaken nggih. Ha iya. Ya aduh. Blibet aku ndelok mega. Awal. Nah. Ala. Ki dadi Jawane yo Jawa banget klasik. Iya, Mas. Ha iya, mulo kang saking niku walah karo wanutan-wanutan berarti lah sesuk nang umpama rasulan wewe tetakan niku muga-muga sesuk nanggap Mas Yusuf. Mas Yusuf. Sapa sak tetakan? Masuk ya aku. Iya, bukan aku. Ya so, pokoknya muga-muga laris. Nggih. Amin. Kalau niku gandeng niki yo njogo budayane, njogo kenthele Jawane, njogo pakeme barang. Leres ngaten. Iki lakone niki jumbuh karo panitiane bengi iki kabeh pengurusé penyelenggarane masih muda tumaruna semua. Nah, mulo niki tak teruske lakon mergo iki lakone dawa sing baku mengko Raden Parikesit Jumeneng Nata ngaten Mas, kula tak neruske lakon riyin disambung mengkilak goro-goro. Nggih, matur nuwun lan wonten tepatipun kula kaliyan adhi kula nyuwun pangapunten linang warga masyarakat sedaya. Nggih. Bapak-bapak pamong nenggandi matur nuwun lan nyuwun pangapunten matur nuwun. Matur sembah nuwun. Pangapunten menika kathah gojengan kula ingkang kladuk. Sami-sami matur nuwun. Ayo diteruske lakone. Ayo Mas ya. Kusun laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga we laruhi Ki Seno Nugroho ya laruhi purum dadalang sakna sewantara Al-Fatihah. Amin. Tansah marang pamoring sukma sinaksmaya winahya ing asepi sinimpen dalang ing kalebu pambukaning warana talen saking liya playape ngaluyup pindha pesating sumpana sumusupe ngrasa jati tan kang musuh manjing wonten ing gubet sanggan sang arum para gandhyaka capuk nalika semanten Sang Prabu utawi Sang Begawan Curiga Nanta Pandhita ing Cemara Sewu miwas satring banjar jugo Sang Raden Merku durung awi saya wayah-wayah pandu wonten alun-alun negari ngasira pating mlebar pating colot kaya banyu mleber ana ing daratan Oh,
rasa gongke men. Men ngono wae. Matur nuwun. Enggeng bakan sedaya nderek nyengguyung, sedaya tetunga mugi-mugi warga ing Nitian Timur, Nitian Barat kalian Sambirejo tambah sansaya ngrembaka ayem-ayem matsinamatan daya dinayan. Mboten manggalangan setunggal punapa. Sak bibaripun ngawontenaken upacara adat bersih dusun menika. Tri padukuan manunggal dados setunggal. Matur sembah nuwun. Tak miwiti tetembangan. Arepa kahanane adem-adem ning ora apa-apa. Ya anggere temok keprak maknyis. Malahane. Ora apa-apa. Demok liyane padha wae. Saya le maknes. Nganti teng mlekitut kae. Matur sembah nuwun. Pangapunten sedaya. Nyuwun pangapunten maneh kula sak kanca mbok bilih kanggep keladuk ya san keladuk. Nggih napa niki menika namung kinarya srana gayengke. Nek dianggep saru dianggep monggo alibi setiap persepsi masing-masing menika benten kalian. Tiang saben wong menika beda penemune. Matur nuwun. Pokoke Nitian Ngrembaka ngoten mawon. Nitian Barat Timur Sambirejo tansah ngrembaka guyub rukun bandol grombol tetunggalan dados setunggal ana sawu dompol-dompol bodho bojo loro rebutan sawu tlingtik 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 apa reng ora apa-apa ya ki mau diarak truk diarak weh arak bali apa wus diarak ki diring lakune ngono wah ngono iya aku melang-melang ireng. Menang-menang apa? Aku mlaku ning arep panggung ngono kan. Heeh, kan ana penari telu anu papat sing ngiring aku. Aku mau gunemeti panggung wae. Lah ngapa to? Wis ora karu-karuan rene. Lah ngapa to? Ngokek-ngokek. Soale pas mau pas bapakku ngene iki apa ning kene mau nyepake wedang kuwi dhek kaya, "Pak, kae lho Pak, ngopo kae Pak?" Ngono kae kaya ngono kae lho. Dadi aku melang-melang aku entuk ku mlaku ya rada ngedoh men. Men jenengan merodo maju. Bahaya. Ndak bahaya lah. Bahaya mulan aku. Jogo bahaya. Iya. Bahaya. Engko ndak aku diwejang. Ngapa diwejang? Dadi wong lanang sing bersyukur. Ayo ora apa-apa to, terus terima-terimane. Ha iya. Mulo kuwi. Arep nembang apa? Nembang. Nggih sindan-sindan wis padha esek suarane. Ayo ora apa-apa. Dimanfaatke terus, dimanfaatke karo lenggah wele nembang. Iya. Lah yo adem banget nek ngadeg ora iso, nek adem-adem ora iso ngadeg. Iso ya. Ora maksud iki nek kanginan kan terus ademe ra jaman-jaman to terus. Ha iya. Ning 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 nong nong nong. Risiri santai lolololo matu sale lelele manu embo dangga sela kui tembangan teka teki kureng teka teki kudu nyambung iya kaya jenisnya pantun nah iya aku rapal kak terus oh iya sapa sing anu mas biasanya sing anu kis mas mas Warjo atau mas Parti oh mulane iya mangga Mas Parjo. Ya. Saut-sautan karo sindene. Oh ya. Aduh kademen kok. Ya do nek ya nek do anu dhewe wae ra apa-apa. Ya. Engko nek nek penggirange risirta santelo engko sindene engkuk-engkukan ngono. Oh ya. Padahal seneng mendelok wong kak engkuk. Dadi saut-sautan. Oh ya. Engko penggirange unine terus sindene engkuk-engkukan. Oh ya. Ya, coba ya, Cak. Ayo coba. Coba, coba. Di standby mike mike. Risiri santel la la la. Terus sendiri lele lan
Suparjo ki senengane delok sing kangkung kak. Iku tekan ngomah mesti ya, Kek. Nggih, hiburan. Gawe wedan. Lah yo nggih hiburan. Ning anek momah mono bendina dibur. Nek ngomah wae dibur jare. Lah iya, dibur kok dibur. Ayo ris-risan bur, anu apa? Ris-risan telo. Gentenan. Eh? Sing ibu-ibu ning ngiris-iris genti. Oh iya. Sampeyan sing kakuk genti ta? Heeh. Maka ibu-ibu ingkang wonten ngandhap, Pak Parsing yang wonten nginggil. Ayo sapa? Ris-irisan telo la la la. Angger gentenan ngono kuwi ora kesel ya to. Ayo. Duh ngetoke tenaga kabeh. Aiya. Ya, apa nek iki? Apa? Iki wis. Oh ya. Sing rada dawa. Sing rada dawa ya. Sore-sore padang bulan. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolan kamera rene-rene tabarana kamera formasine yoga rubah. Iya. Merkane tinggal nguyuh. Ha iya. Enak ki rasane, enak ki rasane. Aku ki jane yo krasa lho ket mau ki tok. Oh. Jujur wae. Gur tae ra omong. Ora sanggup tempolong. Lah aku wis inisiatif ngono ket mau sore iki. Engko nek ayak jalu mampang ae setengah ayak jalu mampang ae. Lah nek kok sinden-sinden kena edot sulit. Ora kok sinden kok ming karo gur sak kowe weh ora ngono lho le sepirane kuwi lho reng oh. Duh penasaran soalnya ora ta ora ya tak udhe ya udah karo sak gapet buta brahola kae ora umum lambemu ora neh ya ora nganti semono kok ha iya trijimu triji kuwi iya. Monggo nggih, matur nuwun kijeng mireng nggih, Pak. Nggih. Sawere pundi? Weh. Lambemu ora kok ora. Kowe aja ngarep-arep saweran, ora. Sawerane masuk kas. Kas. Ya. Kasbon. Kasbonmu kuwi. Kasmanto. Kasbon ki yoga-yoga kuwi. Wong ngono ta iya. Ayo, iya. Mas Da. Apa? Mas Da, 700. Bon sik. Weh. Nggo ngopo e? Aku iki nggenepi kanca kowe. Bangkok e. Iya. Iya wis apa-apa. Ora apa-apa. Iya. Arep apa?
Mbah ademe wae kok ngene kok. Iya. Ini talk show wae ya, Reng. Apa wae ini talk show? Pokoknya lu lu punya duit, lu punya kuasa. Iya. Apa nggak mau? Kau yang ngapain lagu nih? Oh yo, monggo Mbak Nigan, berakat demen Mbak Nigan. Yo, kita berakat dem. Ayo Mbak Nigan, tondo mau tau Mbak Nigan. Ngeteng gue surah karuan rasanya gitu. Hah? Ngoleh mau gue ngempot. Apa nama panggilan apa? Sugeng Pak. Oh iya. Lanti ke Prabu Alpan ke? Sek. Sek ya Mbak, ki ngendane sane. Ditukar tambah. Slendro apa ilang, Mbak? Slendro. Oh iya. Wis senenge sing antep-antep ya. Nggih. Oh iya, slendro kan antep. Napa nggih? Ngom jajal ditimpuk. Nggih Mas Dan niki ugi wonten pamundutan? Ya. Dari Mbak biasa loh saya ngomong. Lah kuwi ya biasa. Masa? Oh. Wis ora. Nek wong wedok ya ngono ya wajar. Dari Ketua Ikatan Keluarga Candi Rejo minta lagu Sesideman. Kagem kadang-kadang Candi Rejo di mana berada semoga guyub rukun dan salam kagem Mas Margiono wakil Ketua IKC yang nonton langsung di lokasi. Oh iya. Saking Pak Kamto. Oh nggih. Sampun transfer. Oh iya. Kesitu, masuk kas. Oh iya, siap. Kasih kula. Ku kasmu dhewe ya ora apa-apa. Kesuk nggo dadake kebaya. Nggih. Didol. Ning kanca-kanca sinden-sindenan selaras. Syukur-syukur ya gene ya digaweke kebaya ya. Oh siap nggih. Maka tondo peningal. Tak nego sikil. Iya. Nungguin ya? Iya. Lama banget ya keluar-keluar lagunya. Senatian Tora Misro saking bapaknya Mas Oki. Oh iya, lah pun di piyai ini. Niku Pak, niku putrane nek nakal mang tutuk. Niku Pak, Mas Oki gawene turu Pak. Oh niku Pak. Oh syukur kandake bapakmu. Ayo mangga manika. Tak simpen ono kamarku. Oh,
Tak simpen ono pelaku. Matur nuwun. Ya. Ki mau sesi deman ya, pinangane ra? Ya iki jane ning ya dijani pinangane le. Iya. Ning kobengi le pinangane. Heeh. Iki lakone isih dawa banget ya. Oh ya, ora apa-apa. Panggilan kepada saudara Etek, Mugarek. Ayo nyolot rek. Iya. Etek Panja, Kiai Panja Cerma. Cerma. Ayo sowan Bapak. Oh, sowan Saptarga kaya kaya Sinuwun Ndrawati. Rawuh mrene kerang. Iya. Tunjung peng ratu. Semuri resiko balik